Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha kabeh to. Kakang Semar. Aku ingkang teka. Lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibake upata pekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambah nono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun nek nambani. Kapok kowe. Ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan Bagong aku satriya. Bagong aja edan Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paring ana pepadang. Kresna ulun ora bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki. Tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundarawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setyaki. Iki tok kampake. Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Baleke kaya wingi uni le. Baleke. Asline aku le tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung lenyuke woh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Iki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apikku lho. Pun nggih. Sudah siap nggih? Iya. Iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripip gula batu gejepit. Kok ming sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripip gula batu gejepit. Piye? Gleleng ta ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora keturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mangkel takon. Kulon Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit.